Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik, sakulengayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo. Pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane. Ora percaya po? Buktekke. Apa bener mas bedhuke kondang kaloka? Bedhug Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tempate pariwisata? Kuat seplawan pantai Ketrawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal mas, Nelayane sing terkenal. Yen nang Bagelan mas, Sesuk tak tukoke duren. Duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik, sakulengayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu mas mlaku-mlaku ning Purworejo. Pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik, akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Apa bener mas bedhuke kondang kaloka? Bedhug Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tempate pariwisata? Kuat seplawan pantai Ketrawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal mas, Nelayane sing terkenal. Yen nang Bagelan mas, Sesuk tak tukoke duren. Apa bener mas bedhuke kondang kaloka? Bedhug Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae mas tempate pariwisata? Kuat seplawan pantai Ketrawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal mas, Nelayane sing terkenal. Yen nang Bagelan mas, Sesuk tak tukoke duren. Sesuk minggu dek, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu Mas mlaku-mlaku ning Purworejo. Pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane. Ora percaya apa? Buktekke. Apa bener Mas bedhuke kondang kaloka? Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning ngendi wae Mas tempate pariwisata? Kuat seplawan pantai Ketrawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, Nelayane sing terkenal. Yen nang Bagelan Mas. Sesuk tak tukoke duren. Duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dik, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu Mas mlaku-mlaku ning Purworejo. Pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Apa bener Mas bedhuke kondang kaloka? Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning ngendi wae Mas tempate pariwisata? Kuat seplawan pantai Ketrawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, Nelayane sing terkenal. Yen nang Bagelan Mas. Sesuk tak tukoke duren. Apa bener Mas bedhuke kondang kaloka? Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning ngendi wae Mas tempate pariwisata? Kuat seplawan pantai Ketrawang tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, Nelayane sing terkenal. Yen nang Bagelan Mas. Sesuk tak tukoke duren. Sesuk minggu dik, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu Mas, mlaku-mlaku ning Purworejo. Pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Tenane. Ora percaya apa? Buktekke. Apa bener Mas, bedhuke kondang kaloka? Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas, tempate pariwisata? Gua Seplawan, Pantai Ketrawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, Nelayane sing terkenal. Yen nang Bagelan Mas. Sesuk tak tukoke duren. Duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dik, ayo tajak melu aku. Melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dik, sakulon ngayu Jakarta. Kutane resik tur akeh tempat wisata. Aku melu Mas, mlaku-mlaku ning Purworejo. Pengen ngerti endahe kutha Purworejo. Kutha Purworejo dik akeh sing kondang ning kono. Yen siramu melu dijamin ora kuciwa. Apa bener Mas, bedhuke kondang kaloka? Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas, tempate pariwisata? Gua Seplawan, Pantai Ketrawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, Nelayane sing terkenal. Yen nang Bagelan Mas. Sesuk tak tukoke duren. Apa bener Mas, bedhuke kondang kaloka? Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Ning endi wae Mas, tempate pariwisata? Gua Seplawan, Pantai Ketrawang, tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, Nelayane sing terkenal. Yen nang Bagelan Mas. Sesuk tak tukoke duren.